Bupati Patawara.
jangan serius. Wong desa pakanane piro. Mangan ora col. Wong desa pakanane piro? Sampeyan pakanane piro? Sopate patah warak. Biasa kok. Berasa sing kualitasnya gede. Nah, sing rojo lele. Nah, oh iya. Lah nek sampean ngomong nek beras rojo lele. Berarti sampean tunggale perkutut lho kok perkutut iki. Lah iya, sampean saja kok. Ngomong nek makanane beras rojo lele. Sing mangan beras kok. Manuk perkutut. Aku bilang manuk. Ya ora. Ya ora. Berarti sampean tunggale manuk perkutut. Ya. Sabar. Jare wae. Kok apa nyanda? Lah, iki rasane wedi. Ya. Kalah paling dene kalah. Mas. Ora sadar aku bener. Arep santai mas sampeyan jeneng budi. Arep apa sampeyan iki jeneng budi. Kok tak melok? Ora bisa. Aku yo melok aja. Ora bisa. Melok aja. Aku dhewe wong kere-kere wong tak kok isin sia. Aku mbok jate. Wis aku mbok jate. Ampun banget. Ya gak bisa orang patut kau pati itu. Sunang nilai pang gede. Pokoknya itu aku melok. Orang bisa. Melok.
lho. Kowe kudune nulungi. Iya. Jajal mangap. Oh, ini sik bisa maneh. Oh iya, ilate tok sing ireng. Urung mangap. Aku bapak. Untune ben cocok ben koal. Aku tahu pasti kau melucu menghindar kita.
aku isi marai dhewe. Iso to nganggo kepala. Lah, sare dhewe Iya. Namanya beda. Heh? Namanya macam norene. Lho, nganggo kepala. Sopo? Tunggangar. Goblek. Tunggang. Goblek. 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 Kantung-kantung ning jalan. Goblek. Siapa itu? Tak ada. Beda dia nya. Ayo, Saiki kowe. Sorry, jadi. Lho ke merah kok. Yo. Oke. Ya. Sah. Iku burine. Kencana yo, mikirku. Gak iso aku jane. Nek ra iso ben diwarai. Diwarai sapa? Sing atur. Itu buat terawih orang ini. Buat terawih. Ini melu. Ini kebenar. Melu ketara. Kabinnya. Inilah dia, Mas. Wah. Oh my God. Mana sapa? Lho nek Lho, menang pengen. Ayo, sik. Masa delok kowe. Wah, gobloke goblok ora. Jangan apa? Yakin.
Langsung dia mau. Langsung dia mau. Santos. Halo semuanya, semangat ya. Semangat. Semangat dulu tengah dulu. Ucapan dulu tengah. Mas teguh ya mas. Teguh. Mas. Teguh kan ini ya. Oke. Enggak mas. Teguh ini. Maaf tuh